Iki kapten tato jadi iki digawa Andrian jare. Kondektur Mas Ali. Jame 76. Parkirnya berarti sedih. Ora suwe. Guys, untuk penumpang guys, alhamdulillah guys. Kapten Tato Jo Andrian. Andrian ramangan dino iki. Parkirnya sekejap sanyuk. Wah, kayak ono antok barang, antok putra lawu mlaku 78. Woi. Iki kernete Kamim iki lho, Kamim. Woi. Waduh. Eta tok ngantuk ngono lho, tok ngopo tok, tok. Kamu indah yang luar itu tuh. Antok nyaru. Kami itu namanya 32 berarti parkirmu sak nyono berarti. Eh? 32 telung menit balik. Hai yo. Mr. Ali. Paten, kondekture Mas Andrian, paten. Meng pokoke bis ndi wae mesti ngangkut iki. Lah Andrian nang ndi? Turu. Eh? Adus barang. Biasane ora adus kok. Nek kowe Mas, kowe piye Mas? Kamim, Kamim iki lho. Ojo, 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 ojo ngono Kamim. Antok Putra Lawu. Kapten Tato hari ini dibawa Andrian. Neng wonge jare adus jare. Aku urung weruhi. Nonton bokonge sik diburu waktu, dimusuh rindu. Wow, macan. Warewert. Kapten Tato. Wah, leker tenan. Ciri khas iki lho ana gambare mbak iki. Aku mbien tau entuk stiker yo ngene iki to bentuke, mantap. Tuji ngolu, dina iki gawe jame 776. Jare. Sangertiku sih 76 iki jam piro yo? Ora apal ya, apa 30 piro lali aku. Ku delok wae yo. Ana Mas Agam, supir Mira. Terus restu kernete Mira iki do mangan bareng iki ak dhewe ra dinehi pelanggaran mangan apa gam mangan apa ra disawang cak kare ngenteni budale tok masih kurang 1 menitan. Ali. Ali, kernete Andrian, paten. Kami melakoni dina iki. Lah iki. Di luar dugaan e mlaku iki karo Andrian. Kami. Ayo ditonton. Jagate kudu hoyek. Wah, nasi moto kae lho. Wah, Jan. Kamim. Mem. Wah, tendangan maute Ali. Li. Dada. Di wong edan iki mau piye sih, guru? Wong edan mlayu. Ayo, eh, arep mlayu yo. Cikro asem iki yang ngelimpek ke aku tantane neng warung jarat makan kerupuk bareng kok alah lah iya aduh parkirmu kok saknyuk toh mas kira apa-apa wah lumayan guys iki untuk panganan sekolah Andrian alhamdulillah makasih ya mas iki waduh rezeki anak soleh hati-hati yo. Yo. Andrian nih San.
Ali ke lho ngadek ke nang buri lho kondektore Mas Ali. Iki mau nek entuk panganan sitok tok opo iki? Penggemar SR iki sing mutu-mutu iki masih iki lho. Jos. Wah Lukman, dadah Lukman. Yo. Mantap. Jam pertama. Poinnya akeh iki. Makate bareng ya. Tapi ya mesti milane nyantai nek iki. Ora ngarah ngoyak, nyantai. Oke bosku, kok disambung mengko meneh ya. Laran-laran sik mangan ngopi. Kuawan nek ana bahan medium meneh. Tinggal Serjadu 778 karena teh antok. Terus mirane Mas Agam